suasana sore di rumahnya Banu, di BTE Banu. Banu lagi apa Banu? Iki ora ya Allah. Rasa-rasa iki lho, kape tak renovasi. Renovasi piye? Banu iki ngene lho. Letrek soal apa? Ya wis genah-genah wis lemu-lemu. Kape ini diganti. Kepengin tak kei sing koyo ngono iku, koyo sing sisiku yo. Oh, iki lho. Marakno apa sih? Enggo kok koyo wis gak seneng ngono ganti aku. Soale iki bayarane petek dicucuki petek terus. Lah. Aduh, ini kita coba voli ya. Kok diganti ini? Lah mudan iki mayar iki dulur. Cepet urepe. Cuma ya ngono kemang. Boleh. Iki niku cepet tugel dincake petek iki ceklek ngono lho, wis cuklek. Ngene gak seneng. Nah, engko lek iki lek wis mari bedoli iki. Oh, iki polane sampe kalah iki lho lho. Sampe mati mergane kelemun iki. Tuh. Iki rabuk, kok iki winginane iki enggak? Oh iya, iki rabuk. Wis, nah, mari ngene ae melu aku bongkar iki. Tanah. Iki semana soalnya. Iki kan anak-anak akeh nduk nisor iki. Ayo diganteni ya. Iki di jebol berarti Mas? Iya lho, Bu. Di jebol harus ganti iki kok ya? Ditandani kembang mice ayu ayu iki lho nyapa yo wong iki wingi nang iki dadi lemu-lemu kok paling dadi koyo ngene ayo dulur sapa sing ngrong ngene iki nyapa kene tumor be gel aku mosok kanker eh salah apa mau nek api-api lho dadi koyo ngene to kok gemes aku masakno. Tetangga sebelah kene. Jam makan iki pitik, Bu. Hah? Makan iki pitik. Urung. Turunan kan menakmu iki sak umek kan putune iki mang, Lur. Ditinggal saya lakora-kora. Nang una iki dijak ora gelem, umek tak jan delek yuyu turut pinggir. Iku sak iki areke pedak iki, Lur. Mama wis mari. Nah, Dina. Iki apa iki? Kayak anten ya. Iki rapuhe Banung. Ndak men yo. Lho, jare sampean mindahi nang kono, gak ah? Mindahi nang ndi? Sing empat bote. Tanduranku iki nyapo to, sajane mono. Wong sampean pesok. Gledek to. Gemes aku ngrasakno. Wis wis. Aku tau semuanya njaluk. Iki di kayak lemah. Padahal biyen apik yo. Apik iki. Oh, lemah gak sikat ngono iku buke kena mes lemah mes iku. Iki ta. Oh iya sing ben kena mes. Yo. Iki kok dajale ya dulur ya tak ngecepne nopo pojokan kono kebek menik cok gede ngene. Biasane ngono. Iki aku roni sok gede lho buke. Iki dukur. Nah. Sing ngono kene. Menik cok dukur. Ya wis. Nah, saiki iki ayo di. Diganti rabu ayo Mas iki ra usah dienggo yo. Gak usah iku wis anu kene. Sudah usah. Bismillahirrahmanirrahim. Anake sak menake. Iki ditumpuk ngene ta? Ya ampun. Oh ya terus koyo ngene iki Mas. Jangan to. Ngembel dadi siji. Ceken anak iki Bu. Iki apa iki? Yo dibongkar ngene, mati tak gak engko Mas. Mosok mati. Ora lah paling Bu. Piye yo? Nek angel e. Di oh pisau yo pisau Mas. Pisau ya, tak jukuna pisau. Aduh. Ya jukuna tak jukuna lagi. Yo. Gak apa-apa yo mugo gak mati bismillahirrahmanirrahim. Nyosor krek-krek. Subur sampai koyo Bandung lemu-lemu. Oh.
karpet. Pecel tadi lorong, Bu. Dingin ya. Heeh. Ndak kembang kok ditugel kaya nugel nganu growol. Sampeyan ro growol kagak? Growol iki panganan saka pohong sing nuk desa kae lho sing pohong dikum dijarno sampe nyunyut. Bari ngono terus di dicacahi ngene, mari ngono terus didang. Pi sarapane wong akeh budaning sawah ngono kuwi. Wong Jogja iki. Alhamdulillah. Lho, kena. Wis iki tak lebokno dhisik ya? Ya iku, Bu. Iki mang dibalekno nek awus ya. Iku lemah iku lho. Ya iki ayo. Oh, mending lemar nyar. Oh, iki kok. Iki tau. Wis. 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 Iku. Di apa? Selang-seling. Nah. Kuwi kayak sabuk sampean. Iki rabuk, rabuk yo sabuk. Untuk gak ngomong sabuk dicakup Bandung. Oh, jur rek. Duh, niki to sitone niki ayu ya. Wingi sapa sing on gawe gendelno wake iki? Kan yo pikirku. Oh. Sedukure kayak ini wedak, cek ayu, cek mulus. Sip. Ini kita Bandung kan kadung durinan ini kita. Biasanya ini merambat. Wes, gue karek benak sini kok, ngono. Oh, kejukuran ya. Ini gue juga tugel aja gue ini. Oke. Sip. Nah. Uti apa sih? Uti menaik kembang sih. Mumpungane iki lho ana watu titik iki. Ngene iki nek tuku dadine yo larang. Wis ngene ae dadi oke rasa tuku. Guru makan di pite. Guru makan di pite, urung ngiram kembang. Si santai. Iki kesoren rencana Bandung ya. Iya kan sini, iyo. Kata layo tulur ya, sore nuk mama dewi. Pite arep turu, rasa bakani. Si poso. Foto Bandung. Wah, yo wes siap ditata. Ya wis ngono wae. Wis, nang tak siramane. Nirami. Dukur Bandung. Ya Allah, ini kembang. Nang ora nang dia sik juragan.
kok ora dibuyang-buyang aku sampe ngelak ngono paling. Ayo, kamu sik sabar. Jangan repot. Iku banang ndukur sama niku suru-suruan. Iya, iya. Sik iki lho. Iku sing lagi kuane ane kok nambuh iki. Apa wae klengkeng barang diincep-incep ora karo-karoan iki lho. Kamu boleh ben berbuah. Tanamnya bermanfaat lho. Ada buahnya. Iku Mas yo kon meneh anakmu duwe putu gurung-gurungan wo. Anakmu niku karo karoan iku wis wo. Bambang wis ana ewangi rek, Bambang kanthi makani pitik, anu rasane makani pitik. Yes, mari. Wis disemprot pisan yo, gak bedok yo. Yo. Sip. Sip, makan pitik dik. Makan sik ya, Kang Bang. Kang Bang. Kang Bang. Batine tak Bambang ngene. Ini bujuk kaya kucluk. Kak Mbang. Lah ya. Untuk bujuk kaya kucluk. Sik tak besok. Wis lumayan. Wis. Siram pisan ya, Dik ya. Nek gak bujuk. Oke. Sip. Ndi? Apa teh materialan iki sing? Oh iya. Enggak, pasir. Tapi gimana nek wis kena hujan-hujan terus gak masuk ale ambles campur ambek lemah. Heeh. Nah, kene nyuruh kan men tak dusi kene. Jo. Panung kecil iki dek kok ngodulinan banyu iki suwen. Kadang bedhek kentang, kentang nyiduki banyu nduk got iki lho. Tak guyang-guyang no rene. Di dalam negeri tak dongakno seger waras kabeh ora ana alangan apa-apa nek jarene wong Jawa apa ado blaine parek rezekine ya wis ngono ayo rek ya wis sore iki ya Bandung tak ndang adus durung adus ya assalamualaikum dadah subscriberku sayang.